Geguritan karyanipun Bambang Nugroho. Asesirah ing kene. Ing kene ing dalan Malioboro kene, dalang sing wis kawentar kencar-kencar saindenging Nusantara uga saindenging jagat raya. Dalan kanyimpen kenangan tumrap sadengah pawongan kang nate mapan utawa plesiran ing kene ing kutha Ngayogyakarta sakiwa tengene. Dalan sing unine dadi garise sumbu filosofi saka segara kidul panggung krapyak keraton Tugu Golonggilik tekane pucuk Merapi Lempeng Edi pinangka gambaran manunggaling kawula Gusti kang isi piulang aji mula aja lali tansah ngabekti saka lair urip tekane pati banjur padha gumyak parisuka nganti tekane maneh suwung lan sepi. Ing kene ing dalan kene sing jare ora tau sepi wis dadi saksi lakune jantra lakune ngaurip sing siji lan sijine saka ngudi ngelmi tekane ngudi panguripan sejati. Delengen awan tekane wengi isih padha tansah wirawiri. Gilir gumanti ngalor ngidul kaya iline banyu kali angluru siing Gusti. Nggone padha ngliwati nganti apal ora lali. Senadyan wis suwe ora niliki. Nanging mesti kepengin bali yen sawetara nglungani. Ing kene ing dalan kene tansah ngalami obah-owah sesawangane. Nanging tetep ajeg jenenge dalan Malioboro. Kapan maneh sampeyan mrene? Mergo ing kene saiki kahanane wis siji. Ora ana sing padha dodolan ngawe-awe. Nawakake barang dagangane kanthi rame. Dadi mesti padha pangling. Mergo krasa ana kang ilang. Ana kang kelangan. Nalika padha alian anggone dedagangan papan ing teras. Dudu emperan sadawane dalan Malioboro. Jogja 22 Februari 2022. Matur nuwun.